Ya. Pawarsa. Monggo Pak Dwi. Wayahe. Pawon ayu ketring matur sembah nuwun. Pak Dar monggo. Siap. Dina minggu sing tak Kowe ngajak ning taman mangun kanthi lingsir srengenge aku nunggu Pawarsa. Pak Dwi betul derek. Pawarsa semuanya monggo. Pawarsa monggo. Nah, diawali dari yang pinggir. Matur sembah nuwun, alhamdulillah berkah. Amin, Pak Dar sembah nuwun. Dari sebelah kiri sudah. Tinggal muter. Nanti HE kedua bagian yang tengah. Tenangkan saja, monggo. Janjane kowe ning endi? Gelagatmu. Monggo Bu. Mas Heri monggo. Camper caranya ngomong gawe deh. Penak saya cara nganggo sensu. Pawarsa digoyang monggo bersama Nita yang muncul. Oh Mary. Bablas lorati loro. Masih masih
bablas ke lorati loro, setelah lorati loro panggodane katresnan, setelah panggodane katresnan kangene ati. Nggih, monggo. Niku nggih. Diborong. Dik Joni, sabar ya, Dik. Bu Nungki, pokoknya sedaya menika. Perdana ya, Dik Joni ya. Oleh kae anu nyawa nom kok Pak Nok tenang ae. Yo. Janjane kowe ning endi? Halo.
Ipin. Monggo Mas Ipin, jagone merapat persembahkan untuk kakak Anda Haji Sutino. Bye.
Aryo Mudo bersama Dukanas Bu Pepi dan Mbak Gari. Masa sebentar. Sebentar. Mereka wonten Pawarsa bablas ke perahu layar. Nggih, Pawarsa. Yang punya kendaraan 1807 Expander warna abu-abu mohon dipindahkan, ada mobil yang mau keluar. Terima kasih. Sama-sama Pak. Oke. Aja semalang Monggo Pawarsa perahu layar Pawarsa. Pak Ipan warga Sragen. Habis ini tambal ban terus udang anak siap. Monggo mriki Bapak. Yo kanca neng kisih gembira, alera-pera banyune sedara. Anglian numpak perahu layar, dina Minggu. Monggo Pak. Pak Tarmizi. Pak Gatot Banjir. Tiap nyupya banyu pinelan, ora jemu-jemu karo mesen guyu, ilangake rasa lumrah lesu. Pawarsa jawe jebul sajose wite kelapa katon awe-awe, kayotane becik bali wae. Dene sesuk-esuk Pawarsa digoyang lagi. Ayo Pawarsa bersama kita yang udah. Pawarsa bergoyang. Rizka Mariska. Dito Wibowo, Ibu cantik, terima kasih matur sembahnu. Matur sembahnu. Ayo. Ya Bunda Ri ngantek ya. Ibu, saya belum. Yuk kanca neng kisih gembira, alera-plera banyune seporo. Anglian numpak perahu layar, lagune tambal ban, jangan beranjak dulu. Mas Dwi jangan beranjak dulu. Iya Dek, iya. Om Hendy, keluarga besar Pulau Gadung. Pilih Rawung. Pak Haji. Om Indra sampun rapat toh?
Haji Parmin Surawo. Monggo Pak Dar. Pak Haji Suparno. Dek jaman berjuang. Dua sama Pak Widodo monggo. Jura kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki opo ngendi. Monggo Pak Widodo, Pak Haji Suparno, juragane motor. Pak Haji Suparno. Monggo. Pak Widodo. Monggo. Bu Haji Suparno. Dadi rejo dene ora ilang gone padha lara lopo Improvisasi ora apa-apa. Harapan yo cahya muda. Pak Haji Suparno, Pak Widodo, Bu Haji Suparno, ya Pak Warsa, Pak Warsa. Pak Dar sembah nuwun. Monggo monggo. Ayo Pak Wasra. Juragan Pawan Catering. Empuk jeruk. Pak Warsa, Pak Warsa. Dek jaman berjuang jere kelingan anak lanang. Pak Haji Suparno juragan motor agung biyen tak openi ning saiki ana ngendi. Sego jagung yen mendong tak silih capek gunung bar niki selendang biru Om Hendi, Pak Haji Parmin, Matur sembah nuwun nggih Bapak. Om Indra, selamat sugeng dahar.
Syukur. Syukur bisa gunung desa tapi raja Monggo Pak Dar, Ibu sembah nuwun juragane Agung Motor PUB. Ayo Bundari. Juragane Agung Motor. Bu Haji Suparno, Bapak Haji. Bapak Haji. Wayah wengi udan grimis ra wis banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu. Tresnamu mring sliraku ora bisa ilang lewat tembang kangen aku titip tresno tresnaku mring sliramu ora bisa ilang. Pak Haji Suparno, ayo yo, juragan Agung Motor lho iki. Yang punya lewong-lewong. Kita dua Pak Haji Suparno. Semari Ibu Haji. Bu Haji. Sepisan ketemu wong ayu gantilanku dodo ati rinten siang dalu suenggonku ngenteni lewong ing ati tanan
itu pecinta lagu-lagu Sragen. Apal kabeh lho. Mas panggodane katenan wis mau ra Sragen sida. to? Sragene pundi? Nglangon. Langon ki pasar apa kuwi? Anu kono pasar sapi. Oh, ngerti to Langon ki sejarahe. Ngerti. Pasar apa kuwi? Ya ampun jebule lulusan Joko Tingkir. Hotel Palma. Wis tau to, Pak? Wis tau to? Hotel Palma. Wis tau to? Oh ya ampun. Niki mungkin nyuwun bablaske titip tresno. Siap. Lah bajike malah tindak bagian anu ATM. Lah ATM-e bapak apa ibu? Ibu no. Oh ibu. Satu pandita Merenges seliramu. Karya ing sisiku. Cahyo muda yuk cahyo muda. Mobil Sigra 1367 yang merasa mempunyai mobil Sigra 1367 mohon digeser spesial buat yang keluarga besar Parung. Nah ATM ramu Monggo Bu Haji. Bu Haji. Yen nyawang manis sesemu kaya bisa ngluluhke atiku. Saben dina ra bisa turu yen kelingan sholat lagumu sebagai padar. Alhamdulillah tabarakallah. Balik badan gerak. Tresno iki tak titipke jagat nganti salawase. Tresno iki ra bisa pisah senadyan aku ra kanane. Matur suwun. Ngapunten ya Mas Heri, ngapunten nggih. Mesake lho dipalake jam 09.00 mau. Langgih. Pertama. Saya kathah to sangune. Insyaallah barokah. Pak Dar sembah nuwun Saya nggih. kathah. Kapan Pak kira-kira? Insyaallah. Kira-kira kapan? Siap. Nggih. Insyaallah badhe nimbali nanti. Oh, Ning nggih. nganu Dipun jare tenggo nggih, Pak. playere ampun sing niki ngono. Jaluk sing nom-nom. Jare playere njaluk sing nom, pembalung njaluk sing nom-nom. Playere apa penyanyine? Memujiku mreng siramu moga bisa Nggih, Pak Dar sembah nuwun, Pak Haji.